Piro lek badai biru. Lagu lah. Sing dipateni lek badai biru sing dipateni. Iya wis. Heeh niki wis sing kabar hajat menika Bapak sinten nih? Bapak Bagong. Bapak Bagong kalian Ibu? Ibu Alfiah. Ibu Alfiah kalian Bapak Bagong inggih mugi-mugi kata rezekine lho Mas. Amin. Diparingi selamat seger waras. Amin. Jeneng donga pangestu uga kanggo manten. Oh mantane. Mantane. Sama ya Mbak Elsia Novita karo Mas Samsul Anwar. Mbak Elsia Novita kalian. Wulandari. Oke Mas. Elsia Novita Wulandari. Oh iya karo Mas Samsul. Karo Mas Samsul Anwar. Oh iya. Mbak Elsia karo Mas Samsul. Selamat menempuh hidup baru. Selamat menempuh hidup baru. Iya, kok nanti jajal. Ya gak apa-apa wong wis sah. Oh iya sih. Oh wis sah kok ya ora apa-apa.